Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina. Hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Ahwasul khusus selimu alif hadzal kitab. Nafa'anallahu bihi wa bingulumihi Fitaraini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Ya'qub maka nalana an usrika billahi min syai' Zalika min fadlillahi alaina wa 'alan nas walakinna aktsaron nasi la yashkurun. Ayat pira? Cilik nah ora. 38. Wattaba'tu lan nderek sapa ingsun utawa manut sapa ingsun millatama ing agamane millata abai ing agamane bapak ingsun nderek ing agamane bapak ingsun Ibrahim ya Nabi Ibrahim wa Ishaq lan Nabi Ishaq wa Yaqub lan Nabi Yaqub wa inama qala lan angin pestine ngendika sapa Yusuf Nabi Yusuf. Nah, ngendikane zalika ing mangkono-mangkono tarhiban krana demen li sahibaihi kedue kanca lorone Nabi Yusuf fil imani ing dalem imane wa tauhidi lan ing dalem tauhide lahuma kedue kancane loro sing ning kunjara ngama saking barang kana kang ana sapa wong loro ngalaihi ngatasé ma rupane minasirki saking sirik wadolali lan saking kesasar. Mula terus ana ayat medun nenggon sejarah kehidupan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ngendika wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub ngono terusan. Sebab Yusuf ngendika zalika targhiban li sahibihi
Le maca ayat kuwi karena Yusuf niku kepingin banget. Wong seneng banget nek ngantek kanca loro sing ning kunjara niku ki do iso netepi iman, do iso nauhidke marang Gusti Allah. Fil imani wa tauhidi wa tangfiron. Kelumpatan kuwi apa ya mau? Nggih ta? Wa tangfiron lan nglungakake utawa mlayokake lahuma keduwe wong loro ngono wae. Ngama kana ngalaihi wa tangfiron urung kewaca. Jenengan cetha meneng wae njak ra nyemake. Kok nyemak wong wae pintere ra elok. Ya intine nang jero kunjara kancane loro sing siji pelayan wedang, sing siji pelayan roti, kepingine Yusuf niku wong loro niku do nauhidke marang Allah, do ngrungkepi iman sing bener. Mlayu ngedoh saka perkara-perkara sing sifate syirik karo dolar. Aja ngantek nyekuthokke Allah, aja ngantek kesasar. Orang biyen rasa iki sing jenenge para nabi niku selalu menyeru aja sirik. Sirik lho. Sirik niku dosa sing paling gedhe sing ora iso diapura. Lah bentuk kesirikan niku angger muni nyekuthokke Allah. Bleger utawa praktek nyatane sing ngedeng sing ketok banget niku nek nyembah karo nek nyakini niku nyembahe ora ning gone Allah, duwe keyakinan Gusti Allah iki dudu Allah utawa Tuhane niku dudu Gusti Allah. Duwe Tuhan sing sakliyane Allah niku hukume paling cendhek syirik, engko gedene kafir. Mula angger muni Tuhan kok sakliyane Gusti Allah niki mengke nek mati, nek ngantek mati isih ngrungkepi ngono kuwi. Mati niku isih duwe paham, isih duwe keyakinan Tuhane sakliyane Gusti Allah. Iki engko le di hisab karo le ditakokke urung kok berhisab wae. Ditakokke ning kubure, awal mapan ning kubure ketemu karo Mungkar Nakir wis jelas wis remuk kok ya. Nek cara formal pitakonan sing kondang lemune angger mlebu ning kubur langsung takoni Mungkar Nakir man rabbuka wis kler kok. Man rabbuka sapa pangeranmu? Selama urip ning alam donya ora tau nyembah Gusti Allah mestine ya jawabane sing disembah kuwi. Sapa pangeranmu? Suramenggala. Wah. Ya monggo wong tanggungane dhewe-dhewe wani jawab ngono kuwi ya monggo. Sapa pangeranmu? Ana sing jawab. Wis. Pangeranku Tuhanku Yesus, monggo akibate piye engko. Pangeranku Uzair, monggo akibate piye? Wong demuni len jawab pangerate Uzair. Pangeranku iki Lek Darto Gautama. Iya to, sing nyembah Lek Darto Gautama. Buddha kan. Ya nek Buddha niku Siddhartha
Gautama. Nek Buddha gandeng kok ya lek Darto Gautama. Mula monggo jawabane sapa sak karepmu kok ya. Sapa pangeranmu? Dewa iki, dewa iki, dewa iki monggo. Sing jelas angger jawabane takoni kok dudu jawab Gusti Allah, iki engko mengkur diweleh-welehno karo Gusti Allah. Sing hukume dosa niku jenenge syirik. Gek kamangka dosa syirik niku ora bakal diapura. Makane saurunge mati guang tingkah syirik niku. Dadi tingkah syirik niku diguang ngarahke ati nyewijeke Gusti Allah sing ten iki jenenge tauhid karo iman. Nek saurunge mati wis ninggalke sirik kowe ya sirike meksa kebusa. Ning nek ngantek tekan mati sih sirik wis cetha. Jahannama khalidina fiha. Neraka jahanam langgeng. Nek wis mati utawa ngantek tekan mati sih sirik. Nek ngeten-ngeten iki urung mati kok terus ditinggalke wah aku wedi aku nek cetha keyakinanku kleru kok ngene iki wedi. Mulai saiki aku arep syahadat tetep yakin Gusti Allah ki ya Gusti Allah ora ana liyane. Gusti Allah ki ya iki sing gawe sakabehane bahkan sing nguripke aku iki. Nek aku duwe keyakinan sing nguripke aku wis mati terus piye? Nah, wong sing nguripke aku mati kok kaya piye? Gek le mati kamangka malah ampuh nggo nebus dosane umat. Wah nek ngono aku dosa wae mah karuan aman wong wis ditebus karo Gusti Allah. Dadi puteran paham iki ora logis lho. Ora masuk. Tuhan kok mati, gek le mati tek nebus dosane umate piye. Lah terus awake dhewe diculke. Wong Tuhane mati. Urip culke. Golek rezeki dhewe-dhewe. Kok nek lara sing nambani sapa? Ayo tambani dhewe. Engko dijembuarno keterangane wis ora masuk akal. Tuhan kok mati iki wis ora dadi. Aja neh Tuhan, wong ngagi pejabat kowe nek mati goleke ganti ya. Ya pejabat-pejabat niku nek mati kowe goleke ganti. Urung ana ganti kowe PJ. Ndak suwung niku lho, ndak suwung. Lah nek Tuhan mati iki PJ-ne sapa iki? Iki PJ-ne Tuhan sapa? Nah, pikir-pikir lagi udu Tuhan saja. Iki pejabat, cilike engko duka memunggah ngono nek ngantek mati apa pensiun kowe digoleke PJ saurunge ana jago saurunge ana pilihan. Iki Tuhan kok mati. Malah wis repot. Sing siji Tuhane pirang-pirang. Wah iki kok nek ngantek rebutan kekuasaan dunyane geger iki. Masalahe Tuhane pirang-pirang. Kok nek rebutan repot. Sing dadi korban wonge ketok sembangane aku ora dadi, sing Tuhan siji ya mbangane aku kalah. Pokoke umate wae sing tak hancurkan. Akhirnya negara kono dijungkir. Negara kono diiyok. Negara kono diobong. Ayo kacau kok ya. Ora logis. Nek diakal dingen-ngen ngono iki mbok dirasakno wis ora masuk akal jangger muni Tuhan kok punjul saka siji. Tuhan kok mati. Nah, Tuhan kok istilahnya ndek anak iki ora masuk akal. Nah Tuhan kok ndek anak iki biyen gek bayan le jagong pirang dina iki. Nih yo ketok ora nampa sumbangan kae yo. Tuhan kok nampa sumbangan le tipes. Nyemrimi. Agi mburi kuwi asline tipes wae ra nampa e.
Padahal tipis asline wae ra nampa kok. Isin didoi, syirik niku yakin didoi. Tetep Tuhan iki ya ming siji Allah. Wis Quran iki njelaske Allah. Mula nalika ditakoni Tuhanmu sapa? Kul huwallah. Yes. Sing Allah niku ahad, kul huwallahu ahad. Tuhanku Allah sing sitok. Nih, Allahu ahad, Allah sing sitok. Kuwi dikencengi ngantek tekan mati dadi tauhide dadi. Modal niku modal. Ora kok pirang-pirang. Aneh-aneh ya monggo lho iki. Wong duwe kemantepan dhewe-dhewe secara hakiki hidayah niku saka Allah sing diparingi sapa ta sapa ya kita ora ngerti. Mbok juweh ana ngantek kaya ngapa nek ora oleh hidayah ya Allah ngaten niku ya tetep panggah. Ora wah-wah. Tur ya wong ku tanggung jawabe dhewe-dhewe. Nek wis mapan imane, nek wis mapan imane, ayo mlayu ngedoh saka dolal niku saka kesasar. Sirik kaitane karo ati dipapake ngimani marang Gusti Allah. Dolal kaitane karo ngamal zahir. Dolal niku aja ngantek kesasar. Ngamal-ngamal zahir niku ditandangi sesuai karo syariat men ora kesasar. Lah sing nuntun syariat nek kaya awake dhewe Quran, hadis. Mula angger jenengan iki ngamal jumbuh karo syariate Quran hadis mesti bener. Mesti bener gek Quran hadis niku ngandani berbagai macam aturan, berbagai macam didikan, berbagai macam konsekuensi ana ing dalem berbagai macam ngamal kita. Ora kok dadak milah-milah, ndarak kuwi kadunyan. Iki ora ngomongke dunya milah. Dunya itu pun diatur karo Quran hadis. Wong nyatane bakul we diatur Quran ro hadis. Tetanen we diatur Quran karo hadis. Nggunakake tenaga, ngecake tenaga we diatur karo Quran hadis. Nek kowe ngecakne tenaga dijelasno bayare pira cetha. Ping pindhone le bayar sadurunge sat kringete barang ngono tak jelas. Nang nggon bebojoan iya Quran hadis ngatur. Nang nggon hubungan tangga ya Quran hadis ngatur. Wong kok dadak muni sing gang bangsa salat, sing gang bangsa masjid, sing gang bangsa zikir, kuwi iki nek sing mbut gawe iki rasa ngomongke Quran lho muni ngono kuwi. Waduh. Nah, iso repot nang ngene kok ya. Makane sing do ngelokke tahlil bid'ah numpak motor, lah nalika dhek numpak motor dilokke bid'ah nesu iki urusane kudu kuwi ngono kuwi. Lah nek nganggo aturan bid'ah ya kabeh ora kok dadak milih-milih sing bangsa tahlil, sing bangsa genduren, sementara hura-huru nganggo motor dilokke gemang. Iki. Lah ya nek arep ora bid'ah ya ngalor ngidul nggonto jenggunak-jenggunuk kae. Bapak yo Kanjeng Nabi yo blas rong tau je. Kanjeng Nabi kok numpak Nmax nditing kae. Rong tau yo sak jeke. Numpak Avanza ra ketok nek Nmax nditing kae yo. Dalile le muni nganggo ngono mbiyen. Lah ya mbiyen karang nalika Kanjeng Nabi gesang ya ming gawe kowe do ngokeh-ngokehno zikir ngantek Kanjeng Nabi iki ngendika afdhaluz zikri la ilaha illallah. Lah sahabat takon lah paling apik-apike zikir iki napa Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi jawab saapik-apike zikir iki kalimat la ilaha
illallah. Lah karo umat membune buah nek ngono saiki ngokeh-ngokehke tahlil. Sebabe sak utama-utamane zikir ki kalimate kuwi ngono to. Lah ya penjabaran saka dawuh Kanjeng Nabi, penjabaran saka syariat. Hadise sahih, Kanjeng Nabi ngendika paling utama-utamane zikir ki kalimat la ilaha illallah. Makanya anggere akeh maca kuwi berarti jenengan ki zikir gunakake kalimat sing paling utama kok ora ana dalile. Iku penak banget lho jane ngamal iki. Lah ning kan ora kudu dipaske iki, dipaske iki. Sak karepe dipaske apa-apa kena. Dipaske apa-apa kena wong ya ora nentokke kahanane, ora nentokke wektune. Kanjeng Nabi itu ora tau nentokke engko le zikir dipaske iki, dipaske ora. Pokoke sak utama-utamane zikir ki kuwi. Malah hadis liya kae ngendika anyarno imanmu nganggo ngokeh-ngokehke maca tahlil. Lho tahlil diukehke men iman Islami anyar. Lah iki rak terus sebagian umate Kanjeng Nabi terus mraktekke kuwi waton dadi obah wis ana acara iki tambahi tahlil men okeh tahlil. Ana acara iki tambahi ngono dadi obah banget kok nggih. Imane dadi anyar terus sing sengit karo tahlil iki rada ndrawasi. Iki imane mbuh piye iki engko imane. Nek pas acara tahlilan ana berkat diganduli arep. Arep kok ya. Nek cara wong akhirat nombangane arep berkate mbok arep tahlile. Wong regane larang tahlile. Mbok mending aku arep tahlile berkate moh. Nah, karena nilainya mahal tahlil mbangane berkat lah kok iki mah ngemohi sing mahal ngarepi sing ceng-ceng po. Yes. Menyemrimi lah anu ji eman-eman wong nek digandul iki sesuk iso gawe sarimi gundhok. Lah karang ming badokan. Wah sing jenenge Quran hadis syariat iki engko nuntun urip ben supaya wong niku iso slamet saka dolal. Slamet saka kesasar. Sisi lain anggerle temandang sesuai karo Quran hadis mesti nuwuhke ridho, mesti nuwuhke ganjaran. Nek saya amat sangat iman, amat sangat yakin angger manut Quran po hadis wis mantepe pol. Emang mantepe pol. Nganggo tandang niate wong Quran iki. Misalkan kaya bapak-bapak niku engko dunek-onekke sing wedok rasah nyolot, rasah nyanyi ngonek-onekke ning cukup meneng dirungokke. Rasah dijak padu terus atine mbalekke ning syariat, atine mbalekke ning Quran. Sadar nek Quran iki dawuhe niku kon nyrawungi kanthi apik. Lah iki nek kono munggah kene medhu, nek kono molat-molat kene didemke kan ngono. Ora kok kono molat-molat kene yo nyulet. Ya mobal yo. Jadi nek kono molat-molat kene didemke, nek kono munggah kene medhun niku metode real, metode nyata dienggo mraktekke Quran. Srawungi keluargamu kanthi apik. Ha iki meneng iki dadi syariat, dadi netepi dawuhe Quran. Ketoke meneng ganjarane gedhe kok ya. Yes. Ya karo wacake nariyah rak sing wedok bisu suwe-suwe. Wong lambene kobong. Dene penak ta urip nek di syariatke ngono main des ngono apik banget ya. Nganggo dalil, aja ngantek ora nganggo dasar.
Nah sakniki modele egois kuwi kok ya ora paham, ya ora ngerti Quran hadis ya akhirnya punya kebijakan egois biasane. Egois niki menangi dhewe, golek penake dhewe, golek senenge dhewe niku jenenge egois. Wah, wis ora kenal ngibadah, wis ora duwe program slamet saka kesasar niki, ora duwe program nyalengi ngamal soleh, ditunjang karo kahanan ngono kuwi wadi. Ning nek duwe program nyalengi ngamal soleh mikir ke akhirat ngono ya meksa ya. Arep sing wedok mbut gawe sing lanang ora kae, wong sing wedok ki ahli ibadah, ahli akhirat. Ya ora wani ngenyak-nyak harga diri karo martabate sing lanang ki ya ora wani. Tetep siap kangelan, siap rekoso sing ana ning ngen golek ridane Allah karo golek ganjaran. Ya semula saurunge subuh ngono wis tangi engko niki. Arep engko kudu nyambut gawe sing lanang sedina nganggur. Turu. Ya arep ngono lho iki sing lanang iki sedina nganggur turu kae. Iki saurunge subuh tangi ngegong sandhangan. Ya wis gedabikan godhog wedan. Ya wis gawe sarapan. Pokoke jan sing ana ning ngen aku ki mung golek ridane Allah, aku ki mung nyenengi ngamal saleh. Iki arep tak nggo golek kamulyan akhirat. Ya wong ra ego kan ngeten niku. Wis rampung sarapan caweske, kumkuman wis dipersi, wis dipepe, adus nyandang menyang nyambut gawe we pamit tak mangkat nyambut gawe sikik Pak pokoke donga karo ridhamu tak suwun ming tau tenan sing lanang gandeng nganggur ning jauh ya wangun pokoke piye-piye ridho ngono jarane ming wong nganggur wong wis ra cetha sing lanang ya Gek nang omah ra ngopo-opo ming tenguk mangan gledak. Ndelok TV. Dilalae anak sekolah we cangking sing wedok karo glidik sih kok. Ora kok ngeterke anake ora cangking sing wedok karo glidik dadi tugase sitok mengko methuk. Ing methuk tok. Penake pol sing lanang. Karang pokoke kula suwun ridho karo legane jenengan izin mangkat kerja. Siap ngati-ati aku selalu ridho. Tangga teparo sing gemruman biasane. Sing wedok kae sing globlok lho. Lah ngopo kok goblok? Lanangan kok ana wedalap lho. Kayak kayak gitu dialap apane kok ngono kae. Kowe kae jolke ning Sarlegi kuwi ketoke ora ana sing arep lho kae ya. Wis parah tenan. Kuwi jenenge syariat. Wong ora kenal ngaji, wong ora kenal Quran, wong ora kenal hadis niku mengke mlakune ora nganggo syariat karena wis iso diprediksi imane rada tipis terus mengke statement hidupe juga wis ora duwe panduan. Ning nek wong sing akeh ngajine kenal Quran, kenal hadis, maka hidupnya akan diatur, dituntun karo Quran lan hadise. Niki mungkin mesti slamet angger kaya keten iki. Niki sik wae, terus sesuk muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, do dirahmati Allah, paringi nugraha sehat waras ingkang manfaat faedah donya akhiratipun dipun gampelaken sedaya perkawis lan urusan-urusanipun. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.